Semoga terhibur. Tuh, ngene iki bingung aku iki. Kudu ya apa ngene iki. Bener pikiran iki tenang tapi ati gak tenang. Ya apa iki perkara anu iki wedi aku. Perkara matok iki. Ketemu Mbak Angkil kok seneni. Kate cerita-cerita nang sapa iki aku iki. Jan kepikiran pol wis ngene iki. Kudu ya apa aku. Ya, mana? Apa iki? Ya perkara patok iki lho ya aku bingung ya mikir iki ya. Apa bingung? Ya kan jajar tanah sampean aja iki patoke. Terus? Lah iki ceritane iki patok kok merong geser nang anu ya wedi nang tanah sampean kok pas sampean ngamuk ya. Ya apa? Ya sepenting pas apa toke. Dek sebelah di pas patokmu, dekku ya pas patokku. Lah aku asline ora ngelih ya, patok iku wis ndek kono lho ya. Ya Apa didelok sih apa ya apa? sembarang ya ditelok sih ae, engko timbang gegeran, engko lek gak anu ya ana buri-buri ini ya padha gak enak ta. Ya didelok aja ya. Cedak. Lah yo ki biyen ning ayo. Biyen patoke ya kono. Lah iki lho Cak, tenger iki Cak. Tenger iki pokok iki yang mrene. Iki apa? Ya pas iki Patok iki. tekku ini pokoknya iki tekku. Lah ya patok iki tapi kok mrene Cak, tapi gak apa-apa ah. Iki patok wis ono ndek kene. Loh, ya ojo ta. Ya harusnya loro onoan. Lah iki dhisik wis pancet ndek kene Cak, sing teko Ya harusnya ono. Ya gak oleh melanggar lek kene. Lah ya iku. Urusan Terus mbek ya apa aku. iki? Urusan mbek aku sapa kon sing anu ndek kene dhisik. Mas Angkil ya. Ya Mas Angkil iku sing garai anu. Iya. Gak oleh mesti apa-apa gak oleh mbek aku. Ya sing ngene aja Gak oleh, telepon Mbak. ae Mas Angkil, telepon. Telepon. Ya telepon gak nggo HP ya soalnya. Loh. Man telepon aja. Sing anu sapa? Lah aku gak nggo HP lho ya. Nonton aku gak anu gak duwe nomere. Aku apa ya kene Iki, tak telepon. Teleponen. Iya. Gak telepon kon rene mesti Mas Angkile. Tak idak-idak mbek aku lek kene. Kan rene sik Mas. Kok dijedak. Teleponen lek gak kudu iso sampe iso. Halo, Assalamualaikum. Mas Angkil, man iso mrene ya? Rene yo, lantene. Di Tegal. Lagi ono Cak Kuprit iki lho ngamuk-ngamuk Santai perkara nih, Ren, yo. patok iki. Lantene. Iya, dikira kan aku sing ngeli patok. Iku kan patok teko sampean ben kan ndek kono apa? Rene. Tolong sampean rene jelasno nang Cak Kuprit iki. Ngamuk-ngamuk iki aku wedi anjir kena wong durung, Pak. Oh dibacok tambahan aku. Rene yo. Ya wis. Tak berang ya. Santai nih, Pak ya. Ya, Assalamualaikum. Lah apa wong-wong iki kok rame perkara patok. Ora dituweki. Betul. Apa ae wong-wong iki kok rame ora dituweki. Ora beres-beres iki nggo. Walah. Ora sampean, Pak. Alhamdulillah. Ayo lungguh. Ya apa? Ya longgo aja, cek Ya penak apa ya. karepe iki lho ya apa iki? Ana apa? Kok padha bengkerengan? Ya enggak. Perkara tanah iku ya apa iku? Patok iku. Kok bisa tembus nang nggenku? Lho lah. Ndut apa ndut? Apa mau rubah apa ya apa? Ora, Bang, dhisik wis sing pan pasrah ya ndek kono iku. Oh, terus. Lah iki Cak Kuprit iki kok moro-moro jare mlebu nang tanah iki lho, Bang. Aku lak bingung, Bang. Sana ya bener. Lah kon Brit ya apa Brit? Ya ora, iku cak dalan iku ancene wis patoke nggenku iku kok mlebihi. Pindah nanti, pindah ngidul. Heeh. Lho lah. Lah terus ya apa kaya gendut iki? Mosok dipindah karo gendut. Mau pindah ndut. Ora, Bang. Ora tak pindah, wis pancet ndek kono.
Sing genah iku lek kate matok iku. Iku mulai lawas teko mbah buyutku sakmono. Ya aku ngerti ya, tapi aku gak rumangsa mindah ngono lho Cak Prit. Terus ya apa Pak sampean, Mbah? Lho, lah Lah aku sampean iku ngono. aja anu. Yo sabar sih, sabar. Lah aku ngono mek nengahi ya to. Iya. Dene Ayo. ana bener ya digawe. Lek ana gak bener ojo digawe jenenge aku iki wong tuwek. Ya apa ndut kondus. Nah, ya masuk asine, Pak. Sampean ku dadi wong tuwek Iya, yo noroki mesti sing nengahi. anu. Yo sabar Cak, man lah egois ngono Cak, Oh. ngomong ngegas-ngegas yo lek sepeda Cak digas Cak. Lah iya wong gak ngono, mergi iku anak iya lek mi aku trimo, lek anak putuku, lek gak trimo ya apa dadine? Yo semata Ayo. kok nang Ayo. Yo wis Pasang yo kira, wis Cak. ya kabeh iku kudu harus menyadari. Iki mau lek awakmu patoke nang kono ya teko kono lah lek anu patoke gendut iki teko kene ya apa ndut. yo ndek kono ngene Pak ya. Lah terus kuprit Lah ya apa yo Prit? kok kuprit Ya, iki bisa moro-moro ngono. ngamuk Pak. Ya opo lah, ya. ya iku. Iku perkara dek sampean iku asline. Ya lah Terus saiki yo apa? ya Ayo, sembur saiki terserah lah. apa? Ayo. Oh anjane iku lah. Ayo ayo terus terus tukaran ayo ayo. Lho Pak gak ngono Cak, ojo ngono man. Ayo, ayo. Wong tuwek Cak. Carno Yo, ngene apa? Opo